Lanjut, kerang segede wa qaulihi wa qad qalu lahu ma hadil udhiyah. Antan sahabat niku takut udhiyah kuwi apa ya Rasulullah? Udhiyah niku sunnatu abikum Ibrahim. Udhiyah niku sunahipun Nabi Allah Ibrahim. Nanti kita akan ceritakan di akhir insyaallah. Malana minha, nek aku korban itu apa ya Rasulullah? Maka Rasulullah menjawab bikulli sa'ratin hasanah. Sak temane setiap lewulune niku bernilai satu ganjaran, Mbak. Bernilai satu kebaikan. Jangan bayangke berapa ratus ribu wulune sapi niku, wulune mendo niku. Lan jenengan pikantuk ganjaran sebanyak bulu hewan ingkang panjenengan korbanke. Enten sing tekok lagi kola fasuf ya Rasulullah, nek kambingku kambing gibas ya piye ya Rasulullah? Nggih sami bikuli sa'ratin min suf hasanah. Setiap bulu kambing hewan kurban ingkang panjenengan sembelih niku bernilai satu kebaikan. Hadis riwayat Imam Ibnu Majah. Jamaah sedanten niki kita senten waktu nggih, dereng adzan Lek. Dereng nggih. Kita sedaya piye to jane sejarah niku pripun kok iso dadi kurban niki. Ceritane niku Nabi Allah Ibrahim niku ndonga terus, Pak. Rabbi habli minas sholihin, Rabbi habli minas sholihin, ya Allah Gusti Allah, paringana aku anak ingkang saleh. Nah niki donga niki saged kita damel wiridan, mugi-mugi anak putra wayah panjenengan sedaya, kula sedaya dadi anak-anak ingkang saleh. Karena ternyata harta tertinggi niku ketika dipetani boten bondo, Pak. Bondo niku saged telas. Boten pangkat jabatan, karena nek pegawai negeri niku umur 7 tahun nggih pun pensiun. Galake kaya ngopo TNI Polri niku nek 57 nggih pun pensiun. Tanda tangane wis ra payu, nek ketak ya wis ora pati wedi. Wis ra nyekel senjata. Maka ternyata yang terus mengalir niku putra wayah ingkang saleh lan salehah. Nah, dumugi kemudian ceritanya Nabi Allah Ibrahim niku sunat, Pak. Sunat niku tetak niku umur 80 tahun, Pak. 80 tahun niku nembe sunat. Gek pisone kaya ngopo ya? Ijab alote. Maka kemudian sampai usianya ku mboten dereng gadah putra, Pak. Maka ketika berdoa Rabbi habli minas sholihin, Rabbi habli minas sholihin niku bojone Nabi Allah Ibrahim niku kan bojone niku pertama Siti Sarah jenenge. Siti Sarah. Maka kemudian Siti Sarah niku matur kalih keng garwa wau. Bah adek iki wis rabi ki ya rada suwe ki urung di anak ki. Piye nek kowe ngrabine? Oh kok lek teri cepet men nyambung. Ditawari pembantune jenenge Siti Hajar. Niki satu lubang, setiap orang kafir mesti ngenyeki wong Islam awake dhewe iki anak putune budak. Niki ingkang harus dicatat, Siti Hajar itu memang budak, tetapi Siti Hajar itu anaknya raja Mesir, Pak. Anaknya raja zaman biyen niku nek perang niku nek kalah niku cah-cah wedok dijimuk, didedekke budak. Engko iso dirabi karo rajane, dedekke selir dan sebagainya. Kados raja-rajane awake dhewe niku lho, raja Solo anak bojone selire ngasih 40 ngasih ngoten. Zaman sakmono Raja Mesir niku kalah, kemudian Siti Hajar niku dipek dari tawanan. Dan akhirnya pun dihadiahkan kalih Siti Sarah. Maka dikei solusi ngoten niku. Nek zaman saiki enek bojo sing ngono kuwi. Pakne ndang rabione, Pak.
Aduh. Jadi bentene ibadah kurban kalih ibadah sing disebut poligami niku bentene napa? Nek ibadah kurban kuwi akeh sing mampu, Pak. Ning omah ning mobil, ning motor, tabungane kebuak wis akeh, lemahe pirang-pirang, pangkate jek gedhe, kuat korban. Ning akeh sing ora korban. Nek ibadah nambah bojo akeh sing ra kuat ning akeh sing karep. Lanjut, mudah kesensuan. Maka kemudian singkat kata akhirnya Nabi Allah Ibrahim menikahi Siti Hajar. Maka setelah nikah sama Siti Hajar, fabasyarnahu bihulamin halim. Kemudian lahirlah ingkang disebut Nabi Allah Ismail. Duh. Niki. Kemudian Ismail niku nembe lahir lagi seneng-senenge lho Pak, ndak anak cilik niku. Oh, seneng anak cilik niku. Mbok anake wis seneng nek senenge lahir anake jek seneng, Pak. Kula anake nggih wis loro pas lahir sing telu ki yo seneng. Tak delok drisine telu, papat, 5 sikile 5, papat. Wah lengkap. Bang tak angkat, gue kok enek manuke lanang, alhamdulillah. Karena kula mboten pernah USG ngoten niku, mboten jarang teng dokter, mboten ngertos. Pas lahir walah seneng banget. Padahal anake wis telu. Mbah makene tambah. Akhire saking senenge niku tiba-tiba enten perintah Gusti Allah kon gua Pak. Mang bayangke. Nabi Allah Ibrahim lagi seneng-senenge ndek anak kon gua. Astagfirullahaladzim. Makanya ini judulnya brosur wau Nabi Allah Ibrahim niku suri toladan ingkang sae taat tanpa syarat. Langsung Pak diikuti, digendong mlaku saka Palestina dumugi sebuah lembah ingkang sepi. Pokoke petunjuke kon guak ning lembah niku. Lembah sepi mboten berpenghuni, padang pasir ora enek banyu, ora enek wong. Perintah Gusti Allah kon nyelehke kono. Terus kon ninggal. Wah, nek ibu-ibu zaman saiki kocur. Wong ibu zaman nek cah nom-nom tesih enom niku nggo HP pendak dina, Pak. Tapi nek wis do nikah ki HP-ne sering ditinggal ning omah. Lah piye nek wis nikah niku ning nek kula blonjone teng Pak Tante terus, nek Mas Heru terus. Lagi blonjo sedina baru mulih, baru mulih ngoten niku nek mun bojo. Makane HP-ne sering ditinggal, ndak dihubungi bojone. Nek wis bojo ngoten niku ora tau nggo HP. Benten. Nek jenengan terus ditinggal eneng lemah sunyi ora dikeki dhuwit kok kinten pripun, Bu? Mesti protes. Tapi Nabi Allah Ibrahim nyelehke anak, bojo ditinggal. Siti Hajar tak kenapa ini perintah Allah wahai Abah? Iya ini perintah Allah, wes meneng. Akhirnya ditinggal Pak, menyen bayangke. Padang pasir sunyi ndak ada uang sama sekali. Suwe-suwe nggih panas, suwe-suwe Ismail nggih nangis, bingung Pak. Hajar niku mlayu munggah, maidun munggah kekinteran niku napa? Golek banyu wong anake nangis kekejer kok. Ajeng mimik, ajeng sebagainya. Maka kemudian niki diabadikan wonten ibadah haji jenenge napa? Sya'i, berlarian antara Safa dan Marwah. Tiba-tiba saking nangis Nabi Allah Ismail niku jejak ngoten niku, dijejak-jejak kaki niku tiba-tiba muncul banyu. Dadi banyu niku dikelompokke zam. Kelompok banyune saya gede. Makanya disebut air zam-zam. Wis ditinggal begitu. Maka tiba-tiba wonten ilham melih. Aku arep tilik anakku wis wemen ra tilik niku. Akhire Nabi Ibrahim melampah melih saking Palestina teng lembah sunyi niku wau. Nah mun teko mriku niku ternyata mun rame, Pak. Masalahnya apa? Ternyata kabilah-kabilah wong ingkang berdagang, ingkang lewat niku mampir mriku napa? Do mendhet toya Zam-Zam dan mriku sudah jadi kota. Sudah rame. Bertemulah Nabi Allah Ibrahim kalih putra kalih
garwanipun ngoten nggih. Nah niki jenenge mancing. Nek mancinge jaman biyen Nabi Allah Ibrahim ora ndek anak kon rabi nek jaman saiki kon ngadopsi anake wong liya. Mang pilih yang pundi. Nah, ternyata benar setelah itu Siti Sarah juga melahirkan Ishak, ngoten nggih. Maka mungkin nanti dari Siti Hajar, Ismail, mungkin terus keturunan mboten enten nabi, Pak. Sampai akhirnya sampai Bani Manaf sampai Nabi Muhammad SAW. Sementara sing saking Yakub niku kemudian melahirkan banyak anak. Sampai kemudian ada 12 anak, istri pertama 10. Nanti yang putra keempat yang namanya Yahuda ini yang akan jadi terlahirnya Yahudi ingkang sampai hari ini. Kemudian yang 11-12 adalah Benyamin sama Nabi Yusuf. Sampai niku kemudian Yusuf, Yahya, Zakaria, Isa terus turun niku nabi sedoyo. Maka Bani Israel niku akan berbangga karena anak keturunan niku nabi sedoyo. Jenengan mangertosi bilih nabi ingkang disebataken wonten Al-Qur'an niku selangkung, tetapi ternyata jumlahnya rasul itu jumlahnya 313. Ternyata jumlahnya nabi itu sekitar 124.000. Kados jumlah para sahabat Nabi banyak sekali. Tetapi yang wajib kita ketahui wonten Al-Qur'an cuma 25. Dan 124.000 itu kebanyakan saking Bani Israel. Makanya orang-orang Bani Israel, orang Israel bangga, oh anak keturunannya Nabi kabeh begitu. Mereka selalu mengatakan pokoknya engko nek arep hari kiamat akan turun Nabi jenenge Ahmad. Jaya kita begitu. Sering padu ning pasar, sering disebut wonten perdebatan, pokoknya kan Nabi jenenge Ahmad. Nah, kenapa? Mereka optimis Nabi niku saking Bani Israel. Betapa kecewanya mereka, ternyata Nabi Muhammad Nabi terakhir niku saking Jazirah Arab, saking suku Quraisy ingkang boten Yahudi. Akhirnya mereka mendustai. Ngoten nggih, ceritane ngoten niku. Jadi cerita awal kemudian terjadi perpecahan permusuhan ini. Walaupun seluruh nabi ini agamanya Islam. Nabi Allah Ibrahim duwe anak jenenge Ismail. Ditinggali warisan jenenge Ka'bah. Ka'bah niku napa? Masjid. Agamanya napa? Islam. Kemudian saking Nabi Yakub anak keturunannya anak keturunannya diparingi warisan apa? Masjid. Masjid apa? Masjidil Aqsa. Masjid Aqsa itu tempat ibadah sinten? Wong Islam. Jadi ternyata seluruh nabi, seluruh umat itu agamanya Islam. Walaupun kemudian terjadi penyelewengan seperti ini. Walaupun Nabi Isa alaihissalam nggih, semua syariatnya syariat Islam, ngoten nggih. Tiba lagi seneng-senenge ketemu niku falama balagha ma'hu sa'ya. Tiba-tiba lagi seneng-seneng Nabi Ibrahim ketemu Ismail niku qala ya bunayya inni ara fil manami ani adbahuka fangdur mada tarole. Aku ki ngimpi diperintahke Gusti Allah ping pirang-pirang iki, aku yakin iki perintah, aku kok nyembelih kowe. Bayangkan nembe seneng-senenge ketemu pirang-pirang puluh tahun, wis bagus gede Joko, tiba-tiba kon nyembelih. Maka ketika diceritake ngene iki, nek jenengan ngomong kalih anak jenengan le, aku diperintah Gusti Allah kon beleh kowe le. Pripun? Paten-patenan anak karo bapake. Wong kurang sangune iso gelut tak samane arti beleh. Tapi Nabi Ismail mboten seperti itu. Qala ya abatif alma tu'marun. Nek ku perintah laksanakan Bapak. Ngoten niku. Satajuni insyaallah minas sabirin. Muga-muga aku termasuk tiyang ingkang sabar. Wes akhirnya badhe dilaksanakan. Falama aslama fatalahu bil jabin. Maka kemudian Nabi Allah Ibrahim itu membawa anakipun itu ke tempat penyembelihan. Iblis mboten terima. Iblis ngandani kalau Ibrahim, ya Allah Ibrahim ini kurang ajar lho, anak wis mbok tinggal saiki wis gedhe. Ora usah ngopeni wis gedhe baguse kaya ngene kok kon mbelih.
Digambarke kemudian setan-setan sing nggodha niku dibialangi kalian Nabi Allah Ibrahim nganggo watu. Ora trimo nemu Hajar, ya Allah Hajar, kowe ndek anak siji bagus-bagus kaya ngene kok arep dibelah karo bapakmu, protes kok. Ngoten niku nggih. Ibu-ibu zaman saiki wandane ngono kuwi protes karo bapake. Tontonane sinetron Ikatan Cinta diajari padu protes karo bojone. Kocur. Ada uang abangku sayang, ndak ada uang abangku tendang. Ini wis tanggal 6 sayang, nek tanggal 7 guys. Nggih kene kopi telat, nggih kene teh telat. Untung-untung mriki ora enek sing tanggal tua, tanggal 6 terus. Pokoke Mbah Rosman metu tok duit ngoten nggih. Tanggal 6 terus insyaallah. Maka kemudian Hajar pun melempar setan iblis niku ngangge napa? Batu. Maka ini kemudian dijadikan syariat wonten haji jenenge melempar jumroh. Hakikatnya melempar setan. Maka kemudian Nabi Allah Ismail dibaringkan qad sadaqta ru'ya innaka dzalika najzil muhsinin. Allah memuji Nabi Allah Ibrahim karena perintah saking mimpinipun kemudian dibenarkan. Kemudian dilaksanakan betul-betul. Maka kemudian ketika wah niki mboten kecatet, maaf. Ketika kemudian Nabi Ismail disembelih niku tiba-tiba diganti dengan kambing yang besar. Allah memuji salamun ala Ibrahim. Keselamatan sejahtera bagi Nabi Allah Ibrahim. Kadzalika najzil muhsinin. Yang demikian itu karena Nabi Allah Ibrahim melaksanakan seluruh perintahipun Allah. Nah, pun rampung. Jadi ngoten sejarahipun kurban ini adalah sunnah dari Nabi Allah Ibrahim yang mengorbankan harta terbaiknya. Sementara awake dhewe mboten kon ngorbanke anak, mung kon ngorbanke sebagian dari rezeki berupa hewan ternak. Mugi-mugi jenengan sedaya saged kurban wonten taun menika, ingkang dereng saged tahun-tahun depan insyaallah kita sedaya saged kurban insyaallah. Amin. Barakallahu fikum. Insyaallah dereng wonten pertanyaan sebelum nanti kita masuk tentang poin-poin fikihipun. Akhiru da'wana astaghfirullahaladzim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.